Wih, kasih tepuk tangan buat ganengan milenial ini. Ajarannya Pak Sauri. Manjus jare mau lagune iki. Encus, heeh. Kaelik wae. Jaluk encus. Encus kok.
kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat wetengira ingkang luwe kaping lima pikir wengi ingkang suwe salah sawijine sapa bisa lakoni insya Allah Gusti Allah ngijabahi